Rayetno sing ati-ati. Para satriya ngesti krija saruna. Siraja nedyak kala mangsa. Ya iki minangka patungan sing atur wonten tari rampung jiwa barok tanding. Op. Jos. Oke kanan kiri pripati bilang milih esame kuciwat gawe sep-sep kang muat busana nira sudra panca warna lelengen beksana mati sasondera. Bilang-biling esame kuciwat gawe sengsem kang kolat busana nira sudra panca warna lelengen beksana nek mani jejoget. Hosa, hosa. Ae, ae. Hoa, hoa. Ae, ae. Hoa, hoa. Ae, ae. Hosa, hosa. Sepi wasana sore ketoni sepi wiwit suruping surya delok-delok ngelungguh tanpa
silir silir angin supi leratiku kingsir ketir-ketir mung mikir apa pancen uripku wis takhir paritasan wit biyen tanpa leret tak rewangi rekoso pengen moyo Arina wengi meminta caket sadalan bondo kaya ngene rakasane dadi wong ra duwe Rina wengi sumelang apa dadi lelamunan goyang ini asok ayo gene bocah cilik padha minggir nek arep padha minggir ayo oi sikile ditandak ayo kawan ayo lo kakak iya iki sapa mani yok gegilan ilang uga bebayani Pak iya iki Sang Prabu Singa Barok ya ois weh awas ya hop oke matur suwun Kang Juli ayo maju orijo mawon peke rahan tengarane ajure guru kangsa kajo putula para prajitik turangga esti kata Raja lalayu sape ayo lo Mas Kowe. Aku iki. Oh, dar dening aku kowe. Ayo. Ya maju iki sampeyan ayo. Ayo biru-biru ae. Yo iki lho ya iki. Rino C. Ya. Pak. Oh, itu. Mas. Yo.
pikire suwene. Iki lho. Ayo nek. Wah, apik. Pak Jepa. Sore nenek aku ora Pak. Ya, ayo. Iki kami barengan iki. Barengan iki. Nek iso ra ayo sing ayo. Yo kowe yo. Dik, ora modal. Enggak, Dik. Kurang kok. Yo. Wah, sing garuk keren-keren Dik iki, tenan. Ora siap pecah ndak yo. Yo. Leno pangen damu le. Geng sugeng. Sabar. Kilo. Yo. Yo. Aja mundur maju. Sembrono siap. Ayo, dikancani. Tenang iki. Sampai gobios. Iya. Ayo. Kaya ngene iki lho Pak Winoto. Jangan. Ayo. Ayo kowe, ya. Layu ning tak tututi. Keren iki. Kobe. Ketok. Kobe. Ayo. Iki lho. Melayu. Yen wani aja lek iki lho, sahabat kabur sing karo. Kobe. Ayo, sugih Kobe. Sing kendang Kobe. Ayo, sing kendang Kobe. Iya, sabar. Ayo po. Siji. Amuk jaya ngrasani tranya mencorok. Ayo. Kiris. Siji nek. Ayo. Kane pecah. Ayo apa Ya. Ayo. Hop. Ayo tangi kabeh. Prawadya bala laksana nggir. Samapta prajurit. Mas padakna menika Nendra Sang Prabu Singa Barok kang gegilani lan uga gegirisi guntur swarane waduh. Oh. Wah. Ambil kayak gue loh, Dek. Oh, wah. Ayo, Leno pangen damu, ayo. Hop, Piko Pak Kopi.
Oh. Yo. Ayo. Gilo. Ayo. Gilo. Ayo. Ayo. Yo, man. Ayo. Jur. Barokane pecah no, Dik. Ayo. Pecah barokane apa pecah tangane iki. Oh, Ayo. Iki lho. Iki lho. Iki lho nek. Ayo. Awas aja mikir-mikir. Awas bobo. Hai. Iya. Waduh. Awas. Mati. Matur suwun Pak Pri. Matur suwun Pak Supri. Hop. Paman panas paman. Aku yo ninggal di Ternit Bali paman, paman. Panas. Aku nyun Bali. Aku nyun Bali diterke Bapak Winata man. Karo sing disunatke man. Baestu paman. Bawelingku siji man, Bapak Winata kon munggah maneh. Bapak Winata karo Muhammad Ardi Pratama. Ayo man, aku nyuwun diterke Bali. Madu wongso. Ayo. Halo cah bocah.
Ditutup sing rata. Ayo, MBG. MBG ini ditutup sing rata. MBG. Karena lek kurang rata disukoni ning jero MBG ini. MBG los. MBG. Oh, seperti ini MBG. Masiko. Masiko. Agung budaya. Oke. Yo. Gig. Bobo Winoto nang di Bobo Winoto aku turun diterke Bali Bobo. Bali ger. Egal Bali ya. Ayo po. Jalur neng di ke. Ya. Ya lah. Ya. Terno Pak Winoto aku. Ho. Ya. Ayo. Yo, kanca-kanca ingkang wancine nyuwun Bali ya, Paman. Anas Paman. Hop. Lah. Gilang. Gilang, ayo Gilang. Oh. Ayo wancine pulang. Aku. Awas. Yo, awas. Ayo po. Aku yang dari Bali po. No. Oh. Ayo. Yo. Sawida malih ya ngaturaken agung gunging panuwun nggih. Kagem BJT Audio dan juga teman-teman YouTuber Bolong Kopi Tulungagung. Khususipun dhumateng panjenengan Bapak Winoto bareng kalawa keluarga besar saking Nevi Suryo Taruno. Nuwun pamit wonten ing pahargyan dalu menika. Jepa, terima kasih. Haruka Jepa. Matur nuwun Jepa. Sing muda-muda muga iki. Ewang ana kae. Sugeng. Ayo, geng.
Dan ini Dumateng sedaya para penonton. Menika kala wau menggaipun wonten pamungkas sing ngatur pasugatan tari rampok Singo Barong Tandhi. Menapila dumateng panjenengan Bapak Winonto dasan Ibu Sutini kepareng kawula sak kanca rombongan paguyuban jaranan Ngesti Turung Aruna. Nyuwun pamit wonten pahargyan dalu punika. Ayo sana sesanti tansah pinanggih rahayu. WJT Audio matur nuwun, kanca-kanca YouTuber matur nuwun. Jepa. Jepa. Jepa, Jepa. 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 Oh, Jepa. Mas Iko. Jepa. Apa ini? Los. Sotengen. Videonan. Videonan. Aku. Yo. Iki masuk. Pinter Jepa. Ayo. Jaluk pangestu, Paman. Ayo nyuwun pangestu dening panjenengan Bapak Winonto. Iki yo, iki jokno. Onti sing Wah, ayo. Dik. Bali ger. Ayo. Ayo. Kembang ngarep. Kebange iku. Hoi. Kaisara Winonto mengatur keparingipun pamit dulur-dulur para penonton sedaya. Mugi tansah pinaring rahayu kalih sing sami kala tansah sehat selalu. Lan ugi kathah rezekinipun dhumateng para dulur-dulur. Dapun donga. Oh, wah. Ayo. Oh, sampai entek, Kung. Sampai entek. Full topic. Bali ger. Ayo Bali nih. Ayo Pak Jepa. Ayo mame iki. Yo. Ayo mame, Pak. Oi. Ayo. Hop. Nah. Yo kayak gede Rinote. Yo. Rinote. Gede Rinote dadi. Yo, Rinote. Ayo. Ayo Teh. Sakit aku. Dadi sakit aku. Ayo. Ayo niki sampun paripurna atur pasugatan durungga ngesti. Wonten ing dalem menika kangge salam kita pemerintah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.